tok bakal nak priyo dak kan. Wala ora lagi muru to kakak. Muru iki apa kakak dodol itu lagi mendem kok. Apa kakak dodol itu lagi lerwo saka sesanggelan lerwo upet ae upet. Mau balik. Dodol itu nyampe berkatot dodol itu sing ati-ati malah iki ngotan. Ojo musuhi parang apa wis iki prima padakan. Iman terbicara kowe ojo musuhi sing papa kalau balik wis dadi pengarep para uden padha supaya kowe nyekseni marang abdi katon kaca dadi ratu. Ora efek koyo bebek sewu. Kepisan ora suci kabeh minggu demak bosor mau marah ya berdoa tadi sampai paten ya kau yang paten mau dan prabowo lawan hari make lan ature bojo jentok ojo takut berlaku karena wani yang mungkin prabowo jatuh soke dan pasti dia wonten jamu mangingaken kawong gadhahi buku ingkang kados menawi boten nuruti dimaten dikajeng padha lan piye Bapak menika kula sampun wonten jamu saking Sinun Nabi Duryudana niki mungkin bab napa kemawon menika mangke kang ngurusi boten wonten sare sampun sembah kula Sinun Nabi Duryudana nanging apa nyalonke dadi narendra dadi ratu teng pinggondanike bab napa kemawon pada mungkin sing ragati Sinun Nabi Duryudana kok dipo sampun ngantos ngedalaken arta sundal peser sudah mau berkira sampai mana Jangan mau deh, cuma belum sopo bintang ini aku suka kan kok. Ayo, saya mau jadi produk. Belum kami dan jasa kalian. Mereka panggil bayar yang saya. Menawi topo buka batas menawi browol tening negari pringgodan para pendhama iki bakal mikir saya guru wong sedoko apik wonten kawat dipal jiwi kalau kabeh mati kamu ya apik mau anjo apik iki kok nek ora